badhe nganakake kuis utawa game jenenge aplikasine Quizzes. Sampun pernah main ke game kuwi? Sampun. Ya saiki disiapke aplikasi Quizzes sing sampun di-download. Pak Dian uga badhe nyake Quizzes sing arep mbok mainke utawa digawe game. Para siswa wis masuk kuis utawa game. Nah saiki dadi Quizzes arep tak mulai saiki. Sampun siap nggih? Sampun. Nek wis siap, Quizzes tak mulai terus dikerjake. Nggih? Nggih. 1 2 3 apakah menyenangkan, seru, apa ora iso gerak, apa piye Quizzes kerja ke soal dan nyenengke amarga kuis bisa pikantuk bagian soal kanggo kerja.